Oke cah, jadi ceritanya di pagi hari ini iki aku arep nyelepke hasil panenan nggih ingi kuwi sing tak vlog di video-video sebelumnya. Lah iki apa nih cah gabahe do tak angkati neng motor sik. Lah kok tiba-tiba mak gruduk lho. Jeneng wong panas kok udan tuh cah. Lah iki akhirnya aku karo montore kuwi do tak eyupke sik cah, soalnya nek ra tak eyupke engko kudanan ndak malah gembroh meneh gabahe ra iso di slap. Lho iki iso lucah lho kahanane malah udan kaya niki ning panas. Lah bar udan rampung, gek iki aku arep mangkat nyelepke meneh. Iki montore tak uduke, gek iki tak starter kontak sik gek di starter. Oke cah, langsung saja kita berangkat menuju ke tempat selepannya. Loh dalan ra sadu tuh cah nggon aku jian. Jek sadu wit-witan okeh tapi dalane ya ngene iki dalane. Ngono cah, dalane jek rata-rata iki cor kanan kiri tengah bolong. Rata-rata seperti itu cah niki dalan iki. Dan dari sini juga bisa melihat Gunung Merapi dan Gunung Merbabu. Lah karo ngene iki karo nonton-nonton kahanan sing ngisor kae urung dipanen, sing dhuwur wis dipanen. Lah nek ning kene iki aja kaget cah nemoni dalan sing kaya ngene iki, wis hal biasa cah, aja kaget. Singkat cerita kita sudah sampai di tempat perselepane cah. Lah iki tonggoku ya ternyata ya nyelepke. Lah iki tak udukke kabeh sik, tak angkati siji mboko siji, tak delehke jero. Ngene iki ya abot cah, ora enteng. Sak bagur ngene iki ya abot. Kayak iki montore terus tak singkirke sik ben ra ganggu pemandangan. Lah iki cah sing nyelep, lho kuwi wong loro sing nyelep begitu. Lah iki gabahku mau kae sing tak gawa deleh ning kono. Iki jek sepi cah. Lah delalah to cah. Gandeng aku wis tekan kono, lah kok ternyata aku kira nggo duit, akhirnya mulih meneh. Lah iki gawane sapa Mas? Iki gawane tanggoku mau cah. Lah tanggoku mau tak gawake kon ndelehke ngebuk kene iki. Lah wong ngene ngendi masuk wong iki keri ora tak boncengke, soalnya tak boncengke dosa. Lah akhirnya tak jukukse nang omah duite, ternyata kono ke dikancingan. Terus akhirnya aku mlebu pintu nang kene, ternyata duite jek nang nggon bangku. Ternyata duite keri nang kene cah. Akhirnya ya wis tak sakkene wae meneh sel ben ra keri meneh. Iki aku TW ternyata jek nang kene gabahe mau. Lah iki wonge ternyata jek nang kene. Aduh, jek mlaku ado lho cah ngono. Singkat cerita kita sudah sampai di lokasi dan ternyata saiki ya nang tanggoku meneh kuwi jenenge Ibnu. Lah iki wonge meneng anteng ning galake. Ora cah, ora. Lah iki terus tak tonton, ternyata saiki malih rame banget, padahal mau pas aku rene mau sepi, ternyata saiki rame banget cah. Lah iki aku wis dadi cah. Gek iki arep tak usungi metu cah. Lah iki katule karo gabahe sing sak bagor. Lah sing sak bagor ndi Mas? Lah iki tak jikuk meneh. Ngono cah, lah iki tak taleni sik ben kenceng ben ra njrontal ning dalan men ra utah cah kok njrontal. Lah iki katule ya tak taleni, gek singkat cerita iki langsung aku tak angkati, tak deleh nggon motor, tak toto kabeh 1 2 3 tak starter motor gek gaske mulai begitu cah. Lho tak delehke ngarep neh cah. Ngono. Lho kok stangku miring to kuwi, miring tenan apa ora kuwi. Singkat cerita kita sudah sampai di rumah. Kita naikkan motor sik, terus kita udukke katule. Biu iki ya tak udukke. Alah malah ambruk kamerane, wong jenengku ngerekam kok malah ambruk. Ya wis kayak tak udukke meneh sing siji kae. Lah nggo ngerekam malah ambruk kok. Ngono terus aku ya wis kita udukke gek montor tak singkirke. Intine videone tekan kene sik wae. Matur suwun sedanten mawon.